Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya kene warung Mbak Rin. Iya aku meh berburu terus mubang neng alas. Kene kring iso. Kring. Ya pokoknya aku bolang kita adalah pembolang tua. Tidak banyak gaya, Tidak bicara. tidak banyak bicara. Yang penting Tidak banyak drama. Sementing bukti nyata. Jadi iki aku meh njaluk apa ngene Mbak Rin bekal mungkin. Ya wis. Ya sangune nak awake dhewe mubang ning alas adalah nak awake dhewe kan nggawa pukat harimau. Jadi kemarin aku duwe alat pendeteksi ikan, iwak kesenggol langsung plumah. Kuwi jenenge pukat harimau. Jadi wis kemarin Mbak Rin kok golekku ning kalen-kalen cilik ngono. Aku mau ning kali-kali gede nggo apa iwak gede-gede. Pengen ki iwak cilik-cilik. Gurih. Lah ra dibumboni metu gurih. Jadi wis ngono. Bumbane apa, Pak? Loh, Mas iki wong ndi Mas iki? Cepu. Loh, wis abang cepu iki lho. Sampean cepu. Asli. SKC cepu. SKC cepu. Lah iki nang kene eneng ugi eneng dukawan terus Mas iki cepu. Aku tak tanya-tanya sik, Geng, tak karo rokok, Geng. Gak. Cepot tak kudungi kocone cepot. Detektif iki mang kaya ngene iki kok iso. iso Pacar biasa kok piye. Memang katanya kudu ngene, soalnya ben gak ngerti aku ki sapa. KTP ra nggawa kok. Tapi diakui negara ngawur iki disamarkan cara anu. Gak Mas cepu. Kok iso neng kene iki kok neng ngene warung Mbak Rin. Pengen mriki. Pengen neng warung Mbak Rin, pengen roh kaya pengen ngerti kaya apa ngono. Alase no. Heeh, terus lagi ki wis Tak geno es. mboken es lah pangan to. Sampun mengke mawon. Lho, mengke mawon piye to ki wis sawane, sak nggone ning alas e. Jadi ngono lur SKC cepu katanya. SKC nyel. di mana-mana. SKT nyel. Cepu bos. Cedak kalih omahe Mas Dimas e cedak. Cedak Kae banget. lho Mas awake mangan sore-sore. Sate ayam karo Pak Bi ini pinggiratan ke sing lurus rono, 1 kilo paling sini. Sing lurus ngidul iku, Sekilo. Sing cedake Wengking stasiun pas. Sekolahan. Awake kan Oh, sekolah. gurine stasiun Stasiun pas. pas. Kayak kan nyabrang rel to kae. Lah niku. Kidule apa lore? Rel mujur ngulon aku. Nggih. Heeh. Lor Lor ya. Nggih. Lor kanan kiri. kanan. Kanan kono Kanan, berarti. Jadi ngono ancer-ancere insyaallah somben nak nggone Mak Damisneh atau nggone Mas Dimas kita mampir deh, kita Siap. mampir. Namanya siapa dulu? Nanda. Nanda channel ya. Mas Nanda. Ada sangkut cepu, Bos. Dolan ning alas. Ning warung Mbak Rin pengen ketemu. Apa Mas sing membuat sampean iki kok dadi SKC? Maksudnya kok ndeloki konten-kontenku. Mbok yo wonge kok kaya ngono wae lho. Ombluk. Omblok. Pisan kasihan atau cedak wonge. Wonge pinter ombluk. Lah. Memang urip adalah drama ya tadi enak sewongan. Sandiwara. Padha wae awake dhewe kudu omblok. Tapi ombloke ya ndelok-ndelok Bos. Ombloke ora nggo ngapusi, tapi nggo cerita Tenang lucu-lucu. cuma kan nek omong kan mung nek Diemperi. emperi ngono dadi piyamre wong menarik iki piye. Ya, kanggo memecahkan suasana. Tak ceritane lurus-lurus kok. Gare wong ya Panas apa? iya, wis gak usah cerita lah. Tapi nek ning emperane Iya. iki mesti wong akan betah ngrungokno, ngono lho. Seneng Pak Di. Seneng ya? Selalu memantau. Selalu memantau. Memantau pergerakan ya. Sing membuat sampean ombloke ning ndi Mas? Pas omblok sing kaya apa sing sampean ki membuat Coba eleng-eleng ngono Mas. Anggak ngoten niku. anggak ya. Wong kudu anggak Mas. Seneng Pak Di. Biar tidak dianggap lemah. Betul. Yo yo Dik, lho urip lho awake dhewe. Tuwek barang karepe sik enom. Yo iya to. Cahno. Menolak Jadi, tua jere. Urip iki kudu anggak, Bos. Biar apa ya wis pikiran dhewe. Dadine ben gak diremehna wong siji. Keduane ben gak dideg-ideg wong siji, loro kaya ngono loro ya. Ki telune apa, Duk? Duk kan, Ro? Telune gedakan, Bos. Gedakan. Jadi meskipun gak iso nglakoni
100% setidaknya awake dhewe berani mencoba ya, Dok. Berani mencoba. Kowe wani lho anu iki lho. Berarti ra wani ginyo. Tapi dilakoni. Dene gak sukses atau bermasalah ya wis tanah kekuatan isone sakmono ngono. Contohnya Gak piye apa-apa. contohnya? Contoh kecil ya awake dhewe. Wani lho kowe anu melek bengi ning kene. Wani to. Ra wani ginyo. Dembe tetajak omong-omongan. Dakane. Tapi lagi sak jam. Wes kok ojak. Wes wis. Tambah katakan ke kamera. Jadi urip kudu anggak, Bos. Nak gak anggak keri arep batore. Keri adoh. Karena wong urip kudu berani mencoba. Ndak lho. Kowe nak tidak berani mencoba, stay neng kono. Kowe gak iya, neng titik nyaman meneng kono. Alah wis, batur wis teko ndi-ndi. Sing ngendhog. Lho, tenan lho. Wong kuwi nak wedi ayang-ayang wis beli ditatmu. Ya iya to. Ngono. Ini wong anggak soalnya. Kabeh pengen dilakoni. Terus apa meneh Mas? Sing membuat sampean ki selalu nyimak. Nggih asline ajeng mriki niku pun dangu Pak Di. Terus kok enten gawean cedak-cedak mriki terus mampir ngoten sekalian. Gaweane apa sampean? Ngombi Pak Di, motong gabah. Oh, kombi apa nek kene dos. Nah, terus dos iki ning di posisine? Teng ngene lampu merah Moneng. Oh, Moneng. Kidule anu lho Duk paling Cinan. Simo. Lurus nggih pas lampu merah niku. Oh, kirine kuwi, kanane kuwi. Kidule mat. Kita kidul anu kidule mat. Iya ya lapangan. Nggih enten bakul sate niku lho. Pas gurine. Oh, gurine bakul sate, gurine kuwi to, pos polisi kuwi to. Gurine bakul sate pas niku. Pokoke lampu merah maju segede. Kuwi lapangan lore kuwi. Iya ben SKC nyel ngene ning kono. SKC nyel ning kono Iki dulu sedi kuwi SKC. Gendek SKC. Gak percaya. Lah yo. Gendek SKC kuwi enek lho. Gak percaya iki gak percaya guyu lho. Gak percaya. Moneng bos. Enek. Sampe gak ngerti. Perapatan, ngetan, Tenggo guyon cacah munang iki kono kuwi Mas. Tapi nek sore bengi no bengi. Alah, sampean pelaku lo nyandung. Kuwi nek guyonan cacah kuwi, munang lho. Kono angger jeneng genggek SKC iki bar payu langsung delok. Delok kontenku. Halo bos. Fan kake Mas nek kono, kan lokalisasi genggek iki. Bukan kekelen karo Oke. Jadi Mas apa tadi? Mas Nanda. Mas Nanda ini adalah mempunyai usaha punya alat mesin kombi bos. Ning kene dos. Jadi ada sebagian di daerah Moneng kuwi sing urung panen Dik. Makane sampean duwe gaet berarti daerah sini. Iya. Oh, duwe gaet. Namanya PL ya? PL. Kayak PLN kayak. Jadi ngono makane Mas Nanda iki apa anune? Pemandu lapangan. Pemandu lapangan duduk pemandu lagu. Sing ngene kae. LC. Aku yo ngono lho, kok padha PL-e aku lho, pemandu lapangan. Ya muga-muga untuk tahun depan Mas nak panen kok cah-cah wi sing sekitar-sekitar iki ben hubungi sampean nanti nomere sampean ben di-save karo kan masih Bukawan. Ku koyo sawah lor koyo anu sing ngurung anu tak tekano kombi ya nak oke iki masih ditelepon Duk. Jenenge pokoke ngubungi ngoten. Ngubungi. Pokoknya paling lagi dengklo ya wis langsung diomongi. Lho yo to Mas. Di apa jenenge? Dipanjeri apa di apa? Panjeri. Nah. Sampeyan sing ngedos aku ya oke no. Lah rada kuning sithik. Wis langsung sesuk kombine teko lho siap-siap lho. Dinglo sithik wis langsung. Terak. Kombi yo. Jadi ngene, biar tidak berlama-lama awake dhewe kan arep bolang, geng. Yo i. Bolang golek wader sili. Cilik lho. Uceng pilek yo. Goreng garing. Nah, goreng garing. Ning ndi lho Sambel. uceng. Yo ngawur awake dhewe golek berburu. Ya mbuh. Lah iki aku tolong siapno sego
sak buntel ae tapi dinet. Tapi kanggene wong telu. Dinet to pater pokoke ngene gak pecah. Kuwi nek di ngene-ngene mari babar akeh. Penet-penet terus aku siapno tumbar bawang lombok uyah. Lha lho. Ya iya to. Karo cowek sitok ulek-ulek sitok. Lha lho. Terus mbok apakno? Wajane cilik. Minyake ade saithik ae. Wis kuwi. Goreng ning kono. Ya goreng ning kono. Ning Kalisat rencanaku ngene Bagong mati. Oh, munggah rono. Ya golek dendeng Bagong mati. Jadi Bagong mati itu adalah didinakno alas Bagong mati karena lek Bagong mati nang kono bos keblekan omahe depanku. Setiap hari ning omahku. Rokok Mas Nur. Rokok. Mangan Mas Nur. Dek jelas Dik. Mas Nur nyelo. Lho Mas Nur. Rokok Mas Nur ya njupuk. Kopi Mas Nur. Mangan. Dudo to Mas Dek. Dudo ganti bojo. Tapi kerjane wis kok setan kerjane. Lha mati ini keblekan kayu karena dia tukang senso. Sensone tak go ning nggon aku rene sing wani kok bar keblekane tak delik nang ngguri jeding. Karena bermasalah apa piye. Sensore tak delikno. Lah dijenengno ning alase Bagong mati. Oh, kok disepil ya Bagong mati wete ijik ketok. Cik. Cik, karena pas diketok sing nduri nyeblok ngene. Ngejlok. Oh kayu sundang nih, Pak. Kayu bukan, kayu lurus. Dhuwur. Lah iki seterangin poklek iki ngene. Poklek pucuke ngene, lah iki pas disensor poke iki, lah sing iki ngejlok ndase ngene. Oh, sing dodone. dhuwur, Sing dhuwur. Betul, berarti iso. Namanya Bagong mati. Jadi engko aku arep coba mbolang golek wadur ning sekitar kono. Wah, nggone ngeri, Bos. Ya bismillah engko ping 7. Apal bismillah, ho. Bismillah hafal bos. Apal ya, Geng ya. Apal, Pokoknya apal. Al-Fatihah itu doa yang paling terbaik. Baik. Jungkring malah doa makan ya, Bos. Malah doa makan iki lho. Urung-urung wis doa makan iki lho. Mulan ndek ben takon berdoa ya doa makan. Doa makan. Mergo pas arep anu kuwi, Dik. Pas arep apa to, Dik kae? Nah, Dek pas mangan. Berdoa mulai lah kok Allah doa makan. Tapi gak apa-apa. Wis ngono, terima kasih untuk Mas Nanda. Wadadoh saka Cepu wis mau mampir ke warunge Mbak Rin. Enake kaya ngene iki. Wis warunge apa, Mas? Warunge jelek ngene iki tanah ya warung lho, Mas. SKC nyata. SKC nyata ya. Tapi tenan Mas ya, sampean ngikuti terus ya. Tenan Pak. Hiburan ya. Hiburan. Live sampai isu-isu. Apa akunnya sampean? Oktananda. Tapi gak tau komen. Jarang. Jarang. Sering komennya ting Mas Dekawan, ting Pingi. Oh, nyapa nak neng aku? Wedi kesekak ya. Wedi kesekak. Komen Mas, tak eling-eling. Ekananda ya. Okta. Oktananda. Komen seru-seruan ngono kae kur aku kadang yo aku untuk mengobati rasa sepiku kadang Mbak Rin bandang lep kono lho ngono. Lingak-linguk kaya asu kepotas lho ning omah. Ono rene mlebu metu pawon. Orang live ngenteni Pak Di. Ngenteni sampean. Pas ngenteni. Iya tani lho. Ngenteni. Iya Mas, aku nak gak lep nang DM IG ku ki lep Pak Di, laptop Pak Di, aku ngene iki wis ngene. Pokoke sing ngono iki kabeh. Tapi kan sampun najeng tekan mriki terus delok live Pak Didi live ting pas bedati ayam kalih dukawan kalih bengi. Jadi wis mulai kabeh, aku mikir, aku ngomong karo anu Mbak Rin. Aku nak gak diwangi esuk, aku keteteran karena arep peladen. Wah iki. Aku langsung imajinasiku mumbul iki. Cungkring tak bel, kita bel. Wis tak lep pisan ae ngono. Ben gak sepi ngono lho Mas, ben gak sepi. Menawa nek challenge anu kring jajal mangan lar pitik piye. Ibae gak enek sing muni ngono. Akhire ana. Ibae gak enek challenge. Ibae gak enek challenge juga apa tujuannya ade hiburan ya, menghibur. Teman-teman SKC di manapun Anda berada, pokoknya ya semoga-moga terhibur dengan adanya live konten kayak gini iki. Ya kelas menghibur itu ya. Tulus. Alhamdulillah Mas Okta iki wis kok kene, pokoke Mas sepurone ya, enake kok ngene iki engko misal Dek gak nami to, Dik? Pun Mbak Rin. Empun piye to? Sampun mengke mawon Pak Di. Mengke iki jam pira iki? Jam pira wis sore iki? Sampun mengke mawon gambar. Jadi ngono, pokoke Mbak Rin wis rene geng tak kon nyiapi anu
Oh, goreng dong untuk samino. Oh, masih kae. Oh ya, masih ben. Yo, masih ben digoreng nendok, mangan saeneke. Ya sing aja ya. Bar iki aku siapno kowe ya. Siapno kowe. Oke, terima kasih banyak sudah menonton video iki. Pokoknya aja lali subscribe, di-share ning jual beli ayam panggang, jual beli luwak tebon, jual beli musang pandan. Pokoknya tetap dukung terus youtuber-youtuberan seperti kita. Ngono tuh ya. Salam asoy, salam sempak. Salas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.